sik ben tepangan dhewe lah niki. Piyaine dhuwur, Pak, gedhe tur dhuwur. Nah, niki sing tok ten layar tipine panjenengan. Wis, Nduk, wis entuk mic. Nggih, sampun. Kenalan dhewe, Nduk, paring asma sinten? Nggih, pangestunipun, Pak De. Ki mau jenengan ngendika apa? Dhuwur, De. Dhuwur. Gedhe dhuwur. Sik to. Heeh. Kowe iki ngadeg kok. Aku ngadeg karo ora ya wis ngene iki padha. Tak kira iki jek linggo. Iki nek panjenengan pengen ngerti, ngono iki jenenge pawakan Klaten. Apa kuwi? Ceper. Lah iya. Alias Ceper kuwi tau ning Klaten ora? wis soal ceper. Wis tau lah kuwi ning kono nek daerah sing jenenge Ceper. Oh, Lah kuwi pawakan kuwi aku. Oh, ceper. Cara mobil dimodifikasi, diceper. Lah kuwi aku. Oh, alias cebol nek cara nggonku ngono, dudu. Loh, kudu cebol. Iki jenenge little body. Apakah itu little body? Teko Pak Tri, lak dijelaske artinya jare Sintek gatel klepon wedi ngono. Oh, Siti Gatel. Nggih. Nggih, alhamdulillah. Namine sapa, Nduk? Kula Eka uget-uget anu Pak Simon. Eka kuwi siji, mesti anak nomor siji. Nomor siji. Lah uget-uget ki kewan sing ngene-ngene iki kae. Nah, kuwi kaya ngendi kamu mau. Sinden dhuwur, lah kuwi aku dawa umure. Uget-ugeti sinden sing ora bakal mati selawase. Oh, sebabe pendek ki mau. Ya ora. Sebabe? Ya dhuwur, mbok arek kok dibeleh, arek kok digecek, tetep uget-uget. Oh, tetep uget tetep urip. Arep dipateni tetep uget-uget. Iya. Dadi uget-uget ya ora bakal mati selawase. Sok kancane mati kabeh, aku urip dhewe. Loh, lah kowe engko nek mati urip terus? Lah kancamu? Lho yo gak enek to, lah kan urip dhewe. Oh iya uget-uget ya. Dadi nek aku arep tuku kopi bingung ning ndi ya. Lah iya ning aku gak eneng didodol. Heeh. Nek kowe ora mati sok kowe paling nglungsungi. Nulungsungi, kaya ula. Nduk, Eka. Dalem inggih. Mantenan. Nah, mantene Mas Tegar kalau Dek Irna. Nggih alhamdulillah. Ndongake sik. Saged derek sowan Pak Triyono sekalian Ibu. Ndek rikala semanten panjenenganipun tindak rawuh wonten ing Sukodono. Heeh, ning iya. desa pelosok. Nggih asli wong Sragen, Sukodono. Wi kecamatane, Lah kelurane? kelurahane Mbaliharjo. Nah, dukuhmu? Hup. Wis, Kosek. dadi perkenalan ki sinden uget-uget saka Sragen, kecamatane Sukodono. Wis ngono Terus tok. kelurahane Mbaliharjo, wis ngono ae. Heeh. Nah, nek ngomongke dusune iki rada piye ngono. Iki soalé nembe badhe dahar. Oh, ngono. Engko para Ndongake sik, Nduk. Mugi-mugi Pak Triyono sekalian Ibu tansah pinaringan panjang yuswa. Amin. Murahing rejeki. Amin. Murah sandang tuwin pangan. Amin. Saged momong putra wayah temeka puputing yuswa. Amin. Amin ya rabbal ngalamin. Amin. Derek mangayu bagyo Pak Tri sekalian Ibu anggenipun ndhawuhaken putra kekalih. Mugi-mugi dadya jodoh salaminyo jodoh sejati ning jodoh. Amin. Aku ini ndongakne wong pinter, ndongakne awakku gak dhuwur-dhuwur aku. Kok sik, Nduk. Napa? Welengi bapak kan yang penting harus kuliah dulu. Ini masuk S2. Masuk S2. Nah, S1 sudah selesai. S1 wis dengi bare 1 pilek aku terus saiki tuku S2 mbok menawa iso. Lah, ben koyok bapak, mergo bapak kan S3. Weh, panjenengan ki S3. S1 wis rata 1 sarjana, S2 magister, S3 doktor wah. Dan apa? S teh, S degan, S kambil ijo. Oh kuwi. Heeh. Sesuk apine kudune panjenengan ki meningkat jenjange ning nggon S6. Apakah itu? S6 ra ro to? Apa? Sinten sumerep silet sapi saged singsot S6. Apa kuwi tegese? Aja sumelang yen ora tak pikir. Oh. Ping minjo gepeng-gepeng. Apa? Duwe bojo loro meteng-meteng. Pring mlinjo. Apa? Dibumbu jahe. Tegese? Kowe ndek bojo loro apa kuat sanggane? Oh, wong kandel kok. Kandel. Kandel padahal wong tipis Pak Lurah ya. Wong awakmu tipis kok tengkleng ngono kok iso. Lho, perkara tipis awake ning ana sing dawa nduk nggonku. Apa? Rambute. Oh iya tak dikira kira aneh-aneh. liyane.
Aja dawa-dawa ndak ngewer. Heeh, nembang maca pat, Nduk. Mau copat. Nek Kyai iki kathah Mas Tani bawa apa? Bawa apa? Mangga. Ingkang jumbuh kalian swasana. Iya, Nduk, bisa iya. karo ndongakne. Inggih. Bawane nyuwun pelok 6 kemawon. Pelok 6. Inggih. 6 kuwi ana loro abang apa ireng? 6 kok loro abang apa ireng? Lho, nggonku kok nek ngene luar simo gak duwe abang ireng. Dalange ngger ora tanggapan kulino main ya. Lah iya. Tak omongke. Biyen Pak saiki Bayan wis lho. gak. Saiki wis gak. Gak. Ngono kudu disingkiri. Iya. Paling kowe titip saiki ya. Ora, wis ora. Wis madhep ngulon. Iya. Wis madhep ngulon. Tegese wah panjenengan saiki kan Saiki madhep ngulon. wis madhep ngulon. Heeh. Oh iya. Saiki panjenengan kan wis ora apa ngene ya. Oh, ora. Wis saiki wis ngene. Ora. Saiki wis ngene iki wis ora. Ora. Saiki wis madhep ngulon ngene. Iya. Malah galon saiki. Biyen gendul. Nggih. Nyun pelok 6 Mas, campur sari menika Laras Irama, Java Musikal. Nggih. Menika dipun live streaming saking AFC Pictures. Baik yang ada dalam negeri, luar negeri bisa nyetelek ceklik dalamnya Pak Triyono. Wah, menika sampun dipun giaraken dumugi luar manca negeri. Wah, wis teko ning Amerika, Malaysia, teko Tekan ngendi-endi, Nduk? Arab Saudi. Arab Saudi. Lah ning kono Saidi iki lho. sing WA aku jenenge Saidi. Manggone ning Arab. Oh, tadi bener. Arab Saidi. Kene awan ki sliramu meletik. Apeltik apa? Pikirane ngono dikira. Cerdas ngono lho. Iya, cerdas, pinter. Encer ning ndas ngono kae. Kadang milih kok kuping barang. Nggih. Nyun pelok 6. Nduk Eka. Dalam Pak Lurah rawuh, Pak Lurah sepuh rawuh, pamong desa rawuh danten. mau roh aku yo nggumun. Lah sebab Apa iki sing diomong uget-uget kae? Sing uget-uget iki jane opone to? Iya, terus mbok jawab piye? Wes uget-uget ya mergo cilik cendhek, Pak. Nek gede jenenge entrung aku ngono. Oh. Entung kuwi nek digoreng kena nggih tambur. Wah, kowe kulino we mesti. Kowe nek roh ula barang kok pangan mesti kok dalang kok iso ngreges. Aku karo Pak Giarto, Pak Sepuh iki, dadi entung ki nek digoreng tambur. Ya Dek, lanjut. Nduk Eka. Dalem Senajan sliramu kuwi cendhek, ning kok suaramu apik ngono. Gurahmu apa coba? Bapak tak takon. nggih menika sakejabanipun nggih kula nampi napa ingkang kula duweni semanten menika nggih menika nggunakaken teknik. Teknike piye? Lho ben piye carane mlengking kuwi dadi suarane di powerful. Oh, lah terus? Ya di powerful kuwi sebagai teknik nek nembang dhuwur kae di powerful nek pas aku menitut ngono ki ben ora krungu. Ngono. Ning beda karo suarane bojoku nang omah. Bojomu piye? Suarane ngemprok-ngemprok mergi bojoku sak ben bengi tak jejeli gori. Dadi seret. Gori apa? Gori anak babale kuwi lho. Oh, Ora mari seret. sing betone sakmene. Heeh. Iya. Bojomu iki nek ra bojomu wis ra enek liyane, elok tenan. Ibu menika lho. Nyanyi, pawitan nyanyi dadi sinden wah wis iso nglumpukke iso dadi omah. Dadi omah. Dadi omah, dadi kebon. Bangun ndek iki wis finishing. Alhamdulillah. Nyanyi lagi Anglia numpak ora bayar. Perahu layar. Apa? Kok orang bayar? Lah Apa bojomu- bojoku ki tumpakane? Apa?
Anglian numpak perahu layar. Lah bojomu le nyanyi ngono. Wo. Terus bali nggawa botorong truk. Akeh mangsine kleru. Akhirnya tak busak sret ngono tak ganti. Ngono. Ganti bojomu. Mosok. Lajeng Nduk. Nggih. Mengko bengi bablas ning Tuban ya, Nduk. Nggih. Heeh. Lewat Asitol nggonku wae sambung macan. Oh nggih, lewat Cedak. mumpung menika nembe wonten diskon. Heeh. Kula lewat tol. Wah. Monggo. Nenong Parandene maksa sekar jabolani masuko nanggepi nalika Pak Tri karo Mas Wardi tirip, nah rawuh ning gubukmu. nggih Wah, kan takon karo bapak. nggih Pak Dalang. Waduh ya, Mas. Lho. Artis kondang iki wong ngene kan. Lah anu piye, Mas? Pak Tri anu mbok ekake tak gekke omah ning ngendi cilik-cilikan ngono kuwi ngendikane Pak Tri ana. Kersa. nggih purun lajeng didamelke omah Pak cilik-cilikan ning endi Cedhak kutha Sragen Cedhak ngono. kutha Sragen Iya. matur mbah nuwun Pak Tri mugi-mugi iso kelaksanan tenan ya Pak Dek tenan iki Tenan. Omah cilik-cilikan. alhamdulillah 2 meter semeter. oh kuwi nek iso nggonono sik ora apa-apa Oh, kosek kok tak kompliti yo mergo aku nek 2,5 meter kuwi kelodon Oh iya, Aku ngono wis kuwi meter pendek. kotor. Semeter kotor. Lanjut, Duk. ayo to sambung rasa senadyan wanci dalu Pengiring saka Semarang. inggih Wau nglirik mirsani Dek kauget-uget. piye Lah takon sluwing ning kuwi po ya wong yang ngono iki. ngomong ngono nek iki kipas miyaku ngono kok iso sinden kok ya wong Oh ya wong aku ya umume kaya kancane wis iya. ya wong aku wis dandan apik-apik ngene kok iso wis gelungan wis nganggo benges tak tekane untu lho sampean Lah iya sire arep tak omong iki pas sakono aku yo ora tegel. Niku nggih piye. kuwi ya wong ngomong ngono sok Lanjut, Dek. sok ya iso nyatek barang ngono Dahar. Tanono ingkang rubeda sambung rasa senadyan mung srana piranti gambarmu uga Nduk Eka. nggih Pak Tri jane pengen job jenengan ki siang malam. siang malam Gandeng gadok ya isine sakawan ora masalah sementing ngatur libur ya. kok ngaten Lah nggo bengi silaman kan Lah ning Tuban. sesuk nek pamane putune lair Iki ya ben kono ben siap-siap. ya langgame sambung wanci dalu Sambung panji. Menika mumpung sareng-sareng kalih Laras Irama lagi, Saka cabean tulakan sine. lagi pisan iki aku bareng Ngapa lho sliramu umpama arep ngejob sliramu larang tanggapane. sing ngomong sapa Lah pira? lho aku iki ning kene 20 Kok sik to? 20 kuwi 20.000 apa 200.000? kuwi jare Mas kuwi lho 20 karo nggawa diesel jare Wah.
Aning cah cilik nggo diesel apa Aku kuwi? dadi sinden gawan diesel. Oh ngono. Langgam yuk buka jenengan apa Saking kene? kula. Heeh. Ditindingi Mas. Sing sing Hehehe. sing gedhe pa ngapuramu kan mas pepujanku jejak banget Wilujeng mirsani langgam sambung wanci dalu. Sesarengan bintang tamu Eka uget-aget ngrupit dosaremu kelawan garabamu Kang Mas Kang Merak ditesake murih lestarine ape pirantine tanono ingkang nyaruwe ya mong akibate aku mung mbayangke remu ing atiku iki yen banjur ngelingi bocahmu iki pomo tenan siput dadi cakal tak ngerti kopo gemati Lho, krana apa sliramu kan sih nona sih bujangan. nggih Iki lho glu-glu. oh tegese ana jago sing mara Nah, krana kamu sliramu kan Ini cara mono nyawang babon apa nyawang kuthuk ya kuwi. Kira-kira. mbok lara iki wedi kok. Heeh. Engko tuasane tak ngkremi malah ngendok engko. Ya, Dek. Mendah boyo yen to sida urip lestarinyo mangke bagyo mulya Ger lair putri Sestyo kang bisa nyuwara dika kang wis Sarengan Laras Hiromo campur sari ugi bintang tamu kita Gendok Eka uget-uget. Engkang mirsani wonten streaming. Nah niki Eka uget-uget. Yo dipun gonggo minakaken dentung-dentung. sing gedhe pa ngapuramu kang mas pepujanku jajang kang atiku sambung kumung wanci dalu ngerti
nderek sowan Bapak Tri nggih, Pak Simon. Ya, Nduk. Awit kabel mikipun boten saged dumugi wonten ing dalemipun Pak Tri. Anggenipun Pak Tri lenggah. Saking mriki mawon nggih Pak Tri. Nika kula sowan nampi dawuh saking panjenengan, mbok menawi panjenengan ngersakaken lelagon menapa dawuh dumateng kula, ngersakaken menapa? Sumangga Pak Tri. Badhe ngersakaken menapa Pak Tri? Dalem? Oh mengke mawon. Inggih, saking Pak Kadang Besan, Pak sinten? Pak Wito. Pak Wito, mbok menawi ngersakaken gending Pak Wito menapa? Mbok menawi dawuh di telas gesik ya, Nduk. Nggih. Engko terus mbubak. Ya. kok Pak Tri kok Pak Wito. Hah? Pak Tri. Pak Wito. Besane Pak Nasikun. Dalam Pak Wito Nasikun. Pak Wito Nasikun. Wah, jenengan Pak Tri jenengan besane apa ora nggih? Sing siji Tri, siji Nasikon, siji Wito. Ate enek jeneng nom, jeneng tuwek, jeneng anu tengahan. Eyang Sastro Diman monggo mriko Eyang. Lajeng Bapak Triyono sekalian tindak nggih papan bubakan ugi besanipun Bapak Wito Nasikun monggo nderek panjenenganipun Bapak Besan monggo. Ya, Nduk, lajeng, Nduk. Monggo Pak Tri, Pak Wito katuran tindak wonten ing anu bubakan. Nggih. Nggih, Pak, sami-sami. Nggih. Tak kira ngene arek nyawer apa piye. Oh. Ngene. Mboten. Ngesakaken lagon apa, Pak? Salaman, Nduk, karo Nggih. Besan. Nah, wis saged Mengke mawon. Oh. Oh, kijing miring. Oh, nggih. Panjenengan? Oh. Gala-gala. Nggih. Oh, gala-gala. Selendang biru. Selendang birunipun Mbah Narto napa ingkang dangdut? Oh, penyanyi, oh nggih. Mbak yang mana? Oh, Mbak Lia. Mbak Lia Cappuccino. Hah? Enten artis Oh, dangdut iya. Mbak Lia ingkang rawuh menika Ya, mungkin mungkin. kapurih nembang Mbak Ya, Lia. ya.